loro mabon, mabon iki seneng bojone liyan. Ora peduli bojone kancane, bojone tanggane pokoke seneng diombe. Iya, terus seneng mabon nggih Pak nggih. Setia Kang Lurah. Ya Allah, ya Allah. Ada pasane mabon nggih Pak nggih. Terus setia karo garwane ngoten lho Pak. Wong wedok niku asline nopen-nopenane buang nang Mas niku. Sing penting niku syaratnya loro Pak. Nek loro iki dipenuhi kutuk Pak tenan. Iki kutuk ora. Manut pol. Dua tok syaratnya. Nopo? Satu perhatian, dua cuman beres Pak. Satu perhatian, dua cuan. Perhatian itu ya penting mungkin apa boten? Duitnya banyak tapi gak diberikan perhatian. Repot Pak. Bisa jadi cari perhatian ke tempat lain. Ke tempat lain yang dituju niku nggo pengajian, majelis taklim, ngono ya apik Pak. Lah nek cari perhatiannya kuwi ngono bojone nyambut gawe ning kene jabat, lah seneng omah mergo gak dapat perhatian dari suaminya terus akhirnya mabuk ning wong liya. Terus oke. Aja teman-teman. Terus ngomong bojo kurang omah. Dua cuma dua perhatiannya full tapi duit kayak kumpet ya Bu. Tapi jangan yang tunjukkan. Ini alhamdulillah oke yuk alhamdulillah. Jangan wong iki delek deh. Sepenting syukur boten lho. Lah piye gelem manut gelem nyayang kok ada uang. Ada uang ya akan disayang, enggak ada uang. Awalnya jenengan apa niku? Untuk kayak gue mama mandanannya bikin kayak apa? Jadinya janjinya makin tinggi sakonya bagian tinggi lakoni. Satu yo pakai satu yo koyo dan mungkin atau kata kayak ya. Jadi aku sempat kecap satu apa ditunggu jadi ngono. Aku mau walaupun hidup seadanya. Rasa cinta takkan pernah terbagi dua. Eling-eling setia kita eling-eling obat janjine jenengan bisa janjine kaya apa. Setia kasih sayang rindu percaya jujur dan sedih. Puji apa yang merasa yang ada di merasa yang sudah menjadi diri kamu diberi jamiru nanti bilang soalnya undang sing setia. Suami juga begitu, jadilah teladan yang baik. Jangan menuntut kesempurnaan dari pasanganmu karena kita sendiri masih banyak yang namanya kekurangan. Keluarga itu bukan paling tapi saling melengkapi. Jadi main didoi loro madon aja sok seneng napa niku madon. Ibu-ibu juga harus setia. Inna Rabbi firdo zauji ridhonya seorang istri terletak kepada suaminya. Sing kaku-kaku kan nomome yang ngono aja seneng rusak akhir-akhirnya bocah wadon. Ingat kamu telah menjadi rahimnya seorang wanita. Telu mandat kecanduan obat-obatan terlarang heroin, ganja, sabu-sabu, psikotropika, alkohol, dan kontrol kansalionya. Papat maling duit rezeki sing apik, aja liwat dalam jiwa bener ora barokah. 5 minum wis kiaran berarti topi milium cium vodka dan sebagainya dihindari, merusak kesehatan jiwa dan raga. Iya koyo ndak sakna mendem. Ini wujudnya tresno. Nek cinta iki lagi elek. Saiki ku jenenge nek napa niku umpamane pas raya main karo mendem ngono iki ora genah. Apa meneh kok parang brono, kok
nggih apa mboten? Nggih. Moni kondisi dah ingin dari ibadah sing ngomong dadi wong kudu jujur lan temen. Lah Pandhawa 5 putra dewa niku gadah jimat jenenge Damus kalima. Dalam kondisi apapun ayo monggo. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kita hidup ae dhewe penak nikmat niku sing maringi Gusti Allah. Kula menawi manampun dene hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Dia dapat nomor semua makhluk itu sama. Soalnya dia ngono, arep dari ujung dunia manapun bahasa naket Gusti Allah itu hanya satu. Dia nomor mboten? Niku gambarane bangsa. Mula jenenge Werkudara niku gadah kuku ponco napa. Iki gambarane wong salat asyhadu an la ilaha illallah. Niki kuncine salat. Iki nek nyokro semboke lawan swarga. As-salat minad-din, as-salatu miftahlul khair. Salat adalah tiang agama dan sebagai kunci segala kebaikan. Sedekah yang terakhir tapi kalau salat tapi nabi mengatakan Tuhan kunci bertahu ini. Makanya kalau Indonesia ojo sampai ora salat kuwi ngono akhlake dereng sempurna sing urung nutup aurat kanthi sempurna urung iso njebut ati lan lisane senajan to ahli maksiat sekalipun nek ngakune agama Islam salatnya jangan diabaikan. Lha untuk maksiat salat apa ditampa lho gak ditampa ora urusane kok bukan urusan iki. Gitu bener. Lagi sholat budayaan jamaah desa mriki merdi dusun biasanya merdi dusun syukuran itu jenengan ki ndamel tumpeng.
Ini bunga sing kenceng mergo bunceng iki gambarane nek koyo gunungan yo. Bunceng. Nek bunga sing kenceng. La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Godaan apapun boleh jenenge gunungan niku yo ngeten iki tengah ana buntone, ana kewane lan sak piturute. Lah tengah ana gambare omah. Niku bali dhateng Gusti Allah. Maksud ibadah karena kita dari Allah kembalinya juga kepada dengan sani Gusti Allah. Maka sholat jangan diabaikan. Di somri kita pengen tetap masjid musolane ayo digawe sholat berjamaah. Pak Bayat sinabuk kentongan, Pak Mudine nuli adan, Pak Lurah sing khotbah pengajian, Pak Kiai sing dadi imam. Allahumma amin. Sholat maksiat dihindari. Manggon niku napa nggih menika jano yen kepengin mlebu swargane Gusti Allah dadi wong ngono ya kudu gelem introspeksi diri atine diresiki aja duweni sifat iri dengki sae sombong takabur riya pedhi jahil menakil niku nyetrem nang keturunan apa ngomongan kanggo anak niku kiblate wong tuwa rakyat kiblate ya pemimpin yang bakal jadilah pemimpin atau umarok ingkang saged dados teladan ingkang sae. Lah janaka niku saged tirakat seneng to topo lumrahe wong tirakat wong topo berarti ora mangan ora ngombe gambarane wong poso. Mangko niku naku rasa dewa wong sregep wong loman dadi wong dhewe niki aja ninggalake zakat seneng sedekah amal jariyah haji dinaman mampu rajin semangat ya gambarane wong ibadah haji insyaallah menawi kula panjenengan sedaya niki rukun Islam dilampaikan sae pinaringan rahmat dari Gusti Allah amin Allahumma amin. Tapi dalam bermasyarakat ayo monggo hablum minallah wa hablum minannas kita coba sesarengan napa boleh mensyukuri nikmat kemerdekaan ayo sing padha saya capek dulu lagi wala si cinta biasanya kan hadro, musik, ini gamelan kok. Di kadang-kadang ini nyocok nih, tutup kado-kado nih. Ya dari itu kasih aku tuh aja nih. Jajane untuk apa jawab arah
saiki merdeka, sesuk yo merdeka, tahun ngarep yo merdeka, 100 tahun kas yo merdeka, sateruse jujur ya tadi tengok nih ngono yo merdeka. Sateruse yo merdeka. Mas merdeka monggo jular coba iku Thank you.